Aku ngomong oleh nggak? Oleh. Blokir aja nomornya. Hmm? Blokir. Nomornya arek kuwi? Yo. Oh my god. Saiki sampean wis dipunggeri ambek dhek ngomong. Wong kabeh gak enek sing percaya. Ya jelas gak percaya lah, Mbak. Dipikir karo nalar. Karena sampean dibutakan sama bucin tadi loh. Janji-janji. Dan janji dan sampean lagi down dan sampean lagi drop. Blokir ae wis jajalan seminggu. Uripmu ben tenang, Mbak. Aku saran ya iki sekali. Nek sampean terusno ya wis, sesuk nek sampean balik rene nangis-nangis, aku ora empati tapi aku guyang-guyu. Wajahnya ganti. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Weh. Tak sambil makan ya. Iya. Mbak, aku main jaluk tulung dek sampean. Apa? Ada apa? Ada duit toh ya? Iki tak ceritani teko awale gelem. Monggo. Dengan senang hati, Mbak. Pokoknya aja duit toh ya. Tak Hah? tak garis bawahi di depan ojo urusan duit. Nek urusan duit aku gak iso nulungi. Ayo. Nah, iki ki masalahnya ya rada kuwi ngono. Nah, kan ayo pokoknya nek duit wis tak garis bawahi lho ya. Aku wis mending disatru timbangane aku dikongkon nulungi karo duit. Mending aku diamuk, disatru oke. Enggak sih toh, Mbak. Iki kan aku kan sak umur hidup ning kene iki kan ya ora tau nyilih bank lho, Mbak. Sak umur hidupku ning kene. Nah, kuwi iki sapa ya piye ya? Iki tapi aku ngomongin sampean iki ngomongin sampean yo. Sakjane mantanku kuwi kerja ndek perusahaan pencetakan uang. Iki iki ora enek sing eruh ngono lho. Sedangkan aku diomongi ngono aku gak oleh ngomong-ngomong sakjane. Karena aku nggone negara. Nah, dia tuh kan udah nggak betah kerja di situ karena tekanan. Dia nggak bisa buka situs internet karena apa? Takutnya data-data perusahaan itu. Maksudnya iki dia lek buka internet koyo situs Facebook, Instagram, Google, itu lampunya nyala. Dan kontrak dia tuh kan 5 tahun. Nah, dia nggak betah. Dia wis ngejalani 3 tahun 6 bulan. Dia nggak bisa apa-apa, terus apa kayak moto-moto itu nggak bisa sembarangan. Nah, iki kan wis ngambil ke untuk bercuti menikah ngono to. Nah, terus dana pengalian gaji selama DE gajine DE kan dicetok nih selama 3 tahun kuwi DE nggak pegang uang sama sekali. Terus kayak HP semua itu kan HP ini dicekel perusahaan, dia disediakan apa HP dari perusahaan. Nah, dana sing cair ndek DE kuwi mau senilai 2,8 miliar. Nah, kuwi diahlihne ning ATM ku karena ATM DE ambek pihak perusahaan dinonaktifkan selama dia bekerja di sana. Nah, terus apa aku dhewe ibarate sing dinggo penyerahan gajine DE, aku kudu teko kon tanda tangan. Nah, sedangkan aku ngomong posisiku ndek kene aku gak iso. Itu ada 2 pilihan. Ibu yang bertanda tangan sama apa jenenge membawa apa hak waris, nyewa hak waris. Karena itu jumlah uang yang tidak sedikit. Soalnya mau iki yo urusannya karo negara barang, ngono lho. Nah, terus aku iki gek nyewa hak waris, aku hak waris yo Mbak yo. Nek ngarani. Hak waris iki kan gak setitik. Iki mau aku ditelepon kantore senilai 24.600. Nah, sedangkan aku iki hasilku sing wingi-wingi wis tak kirim ning omah. Nggo biaya ibuku. Aku memang bener-bener gak duwe duit ngono lho. Sedangkan DE aku dhewe yo yo bingung ngono lho. Lah lek DE ora ndang diproses, dikirane DE menipu perusahaan dan itu uang yang diserahkan tidak semua akan gajine DE sakmono gedine akan dibekukan ngono lho. Lah karena dia nggak konsisten ngono lho. Sedangkan DE selama kerjane kono ora dicekli duit karo perusahaan. Dek ibaratnya keluargane DE ya wis do mati kabeh ora duwe keluarga. Dek sak suwene sakmono DE ora tau enek hubungan karo keluargane. Sedangkan HP ae sing disediakne teko perusahaan toh. Nah, terus aku ngene, aku yo ibaratnya ngene, Mbak. Aku kan iya yo. Aku dhewe yo bingung ngono lho. Aku pingin iki ngedukne dhuwit ning kene ngono lho, sedangkan aku ki rong tau kayak salah, ibaratnya sampean yo ngerti aku kontrak kerja yo urung ono to. Nah, aku kan malah ribet, malah maafan, malah piye yo? Piye lah jadi sampean. Iki memang ceritanya bener-bener opo eneke, Mbak. Aku gak ngada-ngada, memang seperti itu. Karena DM kerja melu negara, jadi kabeh iki aturane masuknya ning negara. Terus lek emang ada tindak apa ya? Ngapusi intine, engko bakalan kena pidana ngono lho. Terus niatmu telepon aku kudu nulungi sing modal piye? Apa maksudnya iki ngene, Mbak? Aku ki pingin nyileh bank ngono lho, Mbak. Dan itu pun lek wis ibaratnya iki engko lek wis beres tanpa aku intine iki menyicil ngono, engko langsung tak bayar lunas ngono lho, Mbak. Iki tak ceritani ngene, kabeh wong gak bakalan enek sing percaya ngono lho. Terus sampean nyilih dhuwit bank iku tinggi apa? Nulungi dhek maksudnya gawe nyewa hak waris kuwi mau ngono lho. Nah, lek ibarate dhek dikei jangka waktu 1 minggu untuk maksudnya golek dhuwit kuwi mau, perusahaan wis nyediakne sing dinggo hak waris kuwi mau, tinggal dia menyediakan uang. Nah, dia minta keringanan, gimana kalau dia menyewa hak waris setelah membayarnya setelah gaji cair. Yo nggak bisa, perusahaan perusahaan nggone negara wis peraturane yo kaya ngono, gak iso dikoyo ngono ning ngono lho. Nah, nek dalam jangka 1 minggu kuwi mau dhek ora enek keputusan, dhek kan selama kerjane kono, kerjane dhek iki kan nilainya dhek baik. Nah, dalam 1 minggu kuwi mau dhek ora nemokne dhuwit, dianggap dia tuh ngapusi perusahaan ngono lho. Dan dia akan dipecat secara tidak etis dan gaji dikasih setengah, dan setengahnya gaji tuh nggak dikasih ke dia. Ya bayangno duit sakmono gak dikekne lho. Terus butuh duit piro iku? Sampeyan kon nyewa hak waris piro? 24.600. Nah, iki mau ngomong ya memang orang semua diceritani gak bakalan percaya. Tapi lek enek sing gelem nulung, suatu saat tak sahur lebih. Ngomong kaya ngono. 24 Hong Kong dolar apa juta? Juta apa Hong Kong dolar? Juta lah, juta yang dibutuhkan dia juta. Aku ngomong oleh nggak? Aku ngomong oleh nggak? Oleh. Blokir aja nomornya. Blokir. Nomornya arek kuwi? Yo. Oh my god. Saiki sampean wis dipunggeri ambek dhek ngomong. Wong kabeh gak enek sing percaya. Ya jelas gak percaya lah, Mbak. Dipikir karo nalar. Karena sampean dibutakan sama bucin tadi lho. Janji-janji. Dan janji, dan sampean lagi down, dan sampean lagi drop. Blokir ae wis jajalan seminggu. Uripmu ben tenang, Mbak. Aku saran ya iki sekali. Nek sampean terusno ya wis, sesuk nek sampean balik rene nangis-nangis, aku ora empati tapi aku guya-guyu. Paham nggak? Aku diceritani kayak ngene iki nggak cuman sampean tok, Mbak. Modusnya mereka itu banyak banget. Yang jelas harus transfer duluan. Itu sudah sesuatu yang menggambarkan hal nggak bener. Ya kan? Orang kalau cinta bukan kita yang transfer, dia yang ngirimin sampean duit. Bisa dipahami nggak? Sampean logika aja. Sekarang kalau ngomong sama aku, kita belajar logika. Kita bukan belajar perasaan. Makanya singkirkan perasaan dulu. Kita main logika. Kalau dia benar-benar tresno, benar-benar sayang, dalihnya sing ngene lah, sing ngene lah. Jangankan kok sampean. Koncoku ae bojoku sampai transfer pirang juta kowe, Buyan. 50 juta itu saulan sampai ping pindo, bahkan ping telu, Mbak. Dibelani. Sampai saiki zong. Sama niki. Apa? Bojo sing ndi? Bukan, bukan bojo sing di Aku pernah dijaluki tulung Nah, arek kon transferne duit. Nah. Iku nominalnya hampir satu bulan sekali itu 50 10 juta. juta. Sampai aku ditelepon dari pihak pengiriman uang, uang kamu itu asalnya dari mana? Ujung-ujung itu udah hampir 2 tahun yang lalu. Dan ujung-ujungnya dia selalu mengucapkan seperti hampir persis apa yang sampean sampaikan. Motifnya. Motifnya nanti beli villa di Bali lah, hidup berdua lah, bla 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 lah, Oh. kayak gitu kan. Dan sekarang ngaplu, OS arek sampean. Dibelain kayak gitu. Dibelain. Saiki OS. Saiki sampai OS, uripe nggak ngena. Dan itu dia bisa habis uang banyak karena majikannya super top, penghasilannya bisa lebih. 1 miliar kalau nggak salah. Nang rekeningnya bojoku hampir 200 250 jutaan kan. Wis. Yo. Saiki ngene. Nek aku oleh ngomong ya, karena sampean sudah memang dibutakan cinta paribasane. Sampean tak jak mikir nggih logika, aja nggih perasaan. Jadi apapun dalihnya dia, apapun caranya dia, ya kan? Supaya nggak apa ngerusui utek-uteke sampean, blokir. Itu saranku. Tapi nek sampean terus-terus no, silahkan. Tapi giliran sampean kok cerita, aku kapusan ngene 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 maneh. Aku bukan sedih. Aku bukan kecewa. Tak guyu sampean banter guyuku. Luweh banter. Ah, ngono. Heeh. Iya, aku apa ngene iki iki bahaya, Mbak. Asli sampai membelani sampean arepe ngutang iki, doktrinnya dia itu luar biasa. Bahkan ngancanine sampean itu sampai kalau bisa dibilang 24 jam stand by on buat sampean. Ini yang teman-teman banyak banyak salah langkah. Tapi beruntungnya saya dengar sampean belum ngutangi. Jadi aku masih punya kesempatan untuk agar sampean tidak kehilangan apapun. Jadi walaupun walaupun aku nanti hari ini sudah ngomong, tapi ternyata sampean tetap ngelabui iku, ngelakoni iku, setidaknya aku dadi menungso wis ngelingno. Nah, aku kayak gitu. Blokir. Wis gak ngurus. Nek ancene dhek wong lanang genah, wong lanang beres terlepas iku ya. Sam ceritane sampean roh rupane, mantane sampean dan ABCD aku gak ngerti lah. Intine karena dia bener-bener mengenali sampean, mungkin sampai sisi mantane, sekolahane sampean, sampai pojok-pojokane ndi. Jadi dia itu sudah mentarget artinya. Itu kan dipelajari, Mbak, sindikat. Serius, aku sing sing nganterno dhuwit, sing transfer dhuwit karo bojoku 50-50, dhek arepe teko numpak pesawat. Nang Hong Kong jarene, kongkon nyewakno hotel. Wis disewakne nek Regal Oriental Hotel. Wis disewakno nang Regal Oriental. Aku ngomong karo Gak teko. Nah, ojo ngomong gak teko dhisik. Aku cuman ngomong sing sing arepe ngenggoni anakmu, pembantumu, sapa ae jaken nang hotel dhisik. Engko nek tiba-tiba awake dhewe nang bandara dhek gak teko, mereka wis turu nang hotel angler, aku ngomong ngono. Ya wis tak kongkon budal. Temenan. Gak teko. Da, ngomongnya jam 1.30 apa jam 12.30 sampai jam 2 bengi. Aku lho njaluk izin bojoku. Aku ngeterno bocah iki sing bucin. Jarene lanangane arepe teko numpak pesawat. Oh, akhirnya ya wis sampai sesuk, sampai check out, sing renang ya anake, sing renang ya pembantune, dolen-dolen. Jadi ya hal-hal seperti itulah. Apa meneh sing liyane ojo sampe ero, wong liya gak bakalan percaya. Walah, iku boyo cap kadal gak karu-karuan. Ya wis terserah sampean lah, tapi saya sebagai seseorang yang mungkin sampean baru kenal saya, tapi saya masih beruntung sampean belum kena. Aku aku nyampe nonang sampean. Daripada mengkacaukan otak sampean, blokir, selesai. Sudah, ben uteke sampean tenang, ndonga, visane medun, ben melanjutkan hidup baru. Masih banyak di luar sana, tenang saja, nggak usah khawatir. Garangan-garangan model kayak entut goreng ini iki wis bahaya. Iki kene iki wis luwih saka garangan asline, boyo pisan. Iya. Jadi maksud aku Gigolo malah. Gigolo. Bukan, maksud saya itu saya itu melihat teman-teman dibegitukan itu kasihan gitu. Yang disikat Iya, itu paham, paham. Yang disikat itu psikis gitu. Jadi dia itu Mm-mm, mm-mm. on call 24 jam. Gitu loh. Lah niki wis di titik harus mau manen. Dia itu wis di titik mau manen ini. Triknya biasanya gini, Darling. Ah. Sekarang dan nanti kan dia si ininya, si perempuannya transfer sesuai permintaan dan dikasih apa, iming-imingnya itu dikasih. Ah, Terus pertama kok luwih gede neh. Heeh, terus oh ini ada urusan ini lagi, suruh ngirim lagi, ngirim lagi. Habis itu baru gone. Siap. Baru itu nek wis puas langsung Bye bye. Bye bye, blokir, selesai. Dan sampai nangis-nangis, nangis bombay. Itu sing susah. Iya. Untung sampean nelpon. Nek sampean gak nelpon, aku kan gak ero. Aku merasa bahagia loh, mbok telepon. Iya. Mbok mbok sampean critani ngene iki, Mbok digawe mbok ora? Heeh, mbuh beneran mbuh ora, tapi aku sampean telepon itu langsung wah, ini enek kesempatan untuk mbek resi wong gak bener-bener iki lho. Supaya sampean tidak masuk ke dalam lembah. Njaluk kiriman godhong kelor ah, adus banyu kelor. Diresikne pikire, atine, batine. Ben lurus dalane, ben gak kapusan, kena garam. Sudah tersakiti. Sampean sampean iki Gak apa-apa nanti. Posisi posisi tepat buat para bajingan-bajingan dan cecunguk-cecunguk itu. Nanti kamu akan merasakan indah pada waktunya. Suatu saat aku yakin dan percaya di saat sampean merasa ibaratnya Saiki wis down. Dihapusi, rumah tangga Hancur. bubrah, Nah, terus ada. Kehidupan ekonomi kapusan, bla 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 bla. Suatu saat tunggu momen yang tepat. Yang penting sampean ojo putus asa, jangan terus, jangan jangan putus untuk punya harapan. Wes, saiki sampean pengen ngomong apa? Ya Piye? wes, ndang komentar Nah, sampean. kira-kira piye? Ojo ade sing ngomong Oh terus. iya. Terus ade kan ngrungokno. Piye? Sampean piye, Mbak? Ya wes, Bingung. aku nggak mau mengotori uripku wong. Ah, Berarti iya. kan aku dhewe kan yo butuh ketenangan ngono. Aku dhewe ya bener-bener koyo piye yo. Boleh ra enek anak ngono wis pilih ora urip aku ngono lho. Hehehehehehe. Nggak boleh ngomong Tolong, kayak tolong, gitu. Tolong, tolong, please, please, tolong. Kamu udah mulai Tolong. down lagi. Jangan, Cuma jangan. gini loh, aku uripku selalu berkorban. Tapi kenapa gak enek harga harga dihargai sedikit Eh. pun, Mbak, sedikit pun gak dihargai aku. Mbak, Mbak, sampean kan jek ambek aku nang kene to. Sampean kan jek cerita, aku jek ngrungokno sampean, men. Jangan jangan begitu. Rene tak kene kopi Ah, sama jangan enak. Jangan, guys, come on. Ayolah. Sampean sekarang wis wis nang nggone Mbah, sampean wis oleh. Apa sing sampean karepno, sampean wis wingi ngomong seneng aku karo mbahku ngene-ngene. Tolong, tolong. Perjuangan kita itu baru dimulai, Mbak. Please. Ya, Tapi mangane aku rumah tanggaku malah koyo ngono. Aku ibaratnya biyen, Mbak, yo, aku dikeprok gelas, aku dikampleng, aku ditegak, aku nerimo. Aku ditalak bolak-balik biyen, zaman biyen sik padha-padha ning omah. Aku tak terima, ibaratnya jarene wong nek wong sing ngerti agama kudu bangun nikah meneh baru oleh kumpul, sedangkan kuwi aku gak enek kata-kata bangun nikah. Ibaratnya aku dikeloni, aku gelem. Padahal ibaratnya wis ngatakne talak ping telu kuwi jarene wis gak sah untuk dadi bojone. Sampai tak belani koyo ngono, sampai ibaratnya dek budal ning Korea, aku sing gadekne sertifikat omah nggone wong tua aku. Tapi ternyata dek wis ibaratnya Disosor bebek. Wis seneng lali karo aku. Oke. Apa? Sampean masih di fase itu, tenang. Tapi aku yakin dan aku percaya seperti yang bojoku diomongno. Ada masa di mana hari ini kita akan mendapatkan tekanan. Beberapa tahun lagi kita akan mentertawakan hari ini. Dan itu dan saya akan yakin. Selama sampean gelem cerita lo ya. Nek sampean gak cerita terus moro-moro kapusan dan sembarang kalir dan sembarang kalir, kita sudah Nggak bisa, sekali lagi kita juga siapa kan, artinya kayak gitu. Tapi kita mau dengerin sampean itu sudah sebuah sebuah apa ya nek ngarani? Kehormatan, artinya membuat sampean untuk tetap kuat, membuat sampean ya sudah, hidup hidup memang begini dan harus kita jalani dulu pelan. Kita bayar dosa-dosa kita masa lalu dan kita selalu evaluasi. Dan sama nenek konco sing dijak ngomong. Yang paling penting itu. Aku sudah ngomong nek Tapi sampean aku nggak pernah, Mas, apa menceritakan tentang keluarga aku ini ndek kanca-kancaku ngono. Aku gak tipe wong sing gak iso Ngember. aku ki. Ya wediku ki ya lek wonge sing mek ora gitu lho. Duh. Dan teman cerita pun ya kudune sing tepat ngono lho. Jadi makanya itu kehormatan bagi kami untuk kan enek sing sampean sampean bagi kesusahan kesumpekan toh. Sekarang pertanyaannya, enek nggak konco sing dibagi susah gelem? Nah, ya ra enek. Nah makanya, kabeh njaluke cerita seneng. Tapi nek aku cerita susah-susah kene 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 kene. Dong, dan juga hari ini sampean kabari sebenarnya impiannya harapannya sampean sih sangat bahagia sekali ya. Dapat kejutan-kejutan yang istimewir Tapi begitu ngene dari iki, dari seseorang yang entah itu pasti atau tidak. Tapi kan kita meluruskan jalan sampean bahwa takutnya karena kita tuh nggak kepengen sampean jadi korban kayak gitu loh. Iya. Jadi kayak gini tuh kayak wah, kok sudah sampai sejauh ini? Kok akhirnya sampean kate golek duit? Nah, sampean ini butuh duit nek iso dhek iku ngirimi. Nek pancene lho ya, gitu loh. Jadi itu loh sekarang logikanya yang harus menguasai sampean. Logika sampean yang harus berpikir. Perasaannya dimundurkan sebentar. Logikanya dimainkan, diwolak-walik wolak-walik. Wis, sampean delok sing sampean ramut nah iku. Wis. Menurutku itu aja konsep apa? Sementara waktu keep silent, tenang. Sing diramut ndonga. Itu jauh lebih Jauh lebih jelas. Yang nang ngarepe sampean iku jelas. Sing adoh minggir sik. Ngalih sik. Abu-abu. Heeh, abu-abu dan cenderung nek kepleset iki bingung piye golek ini, Mbak. Iya. Nah, itu loh yang repot. Ya, jadi Sadar ya, Pril. heeh. Iku awakmu sing ngomong. Nah, nek nek aku ngomongnya logika. Jadi iki langsung loro lho, sing ngomong langsung loro lho. Jangan terbawa emosional. Heeh. Istighfar, kita ada Perasaan istighfar aja. sampean. Kita kita pelan rendahkan dulu egonya. Tenang, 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 tenang. Iki iya apa enggak sampean timbang. Bener enggak, orang enggak, iya enggak. Jangan jangan tambah runyem. Itu runyem itu. Terus koyok ngono lho, Mbak. Aduh, sampean posisi kayak gini terus dikongkon koyok ngono. Otomatis kan sampean wis cerita karo karo DE tentang kondisi dan keadaannya sampean. Tapi Dia kenapa masuk. Kenapa kok dia justru malah Dia masuk Nah, pas ah. momennya dengan cara-caranya. Nah, ngetritnya sampean itu dapat. Ngetritnya sampean karena memang bajingan itu 24 jam on call. 24 jam akan standby dengan kata dan kalimat yang wah membuat siapapun pasti akan melayang. Itu sih. Pastilah ya. Cuci muka, jangan tunjukkan kesedihan, senyum karo mbae. Sampean lihat aja yang di depan mata itu. Buka lembaran baru lah. Oh iya, sampean urung ngerti ya, Mbah wedoke mati lho. Duh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tambah penak uripmu. Mati Yakin Mbah ah? wedoke. Lali aku ngomongin sampean. Lah terus Urung sempet ngopeni aku. Hah? Apa? Urung sempet ngopeni. Lah iya. Mati bisa nang rumah sakit. Malah penak ora Mbah Kung tok, sitok. Nah, Bae apik pisan. itu pekerjaan impian Tapi semua. rodok nganu ya, ya omongane ya rodok apa iki ra karuan ngono ya, tapi ya aku meng tak nengke wae. Yo gak apa-apa rada diinget yo kau-kaucan, Mbah. Heeh, tak omongin ngono. Mau Aku nang kene kerja, aku ki anggepen putumu, aku tak kena. mau kau-kaucan ah ngono lho. Kau kacan siu-siu mau mandailah sapa ngerti dirabi karo mbahku. Eh, Ya Allah, ya eman-eman lah, astagfirullah. Malah 10 tahun. Rusuh tak ya. Hah? Nek enggak kalau nek Mbak kalau si Iya. iki ah. Mbak iki umure 55 Apa 52, 53, 57. Oke, karo balik umure jek sakmene. Wah. Ya gak. Suami pertama Mbah Kung, kok suami ke suami ke eh suami Gak bisa seperti itu, suami men. ketiga, Ai, nanti ya, pejantan yang wis, tangguh wis, ngono. wis, wis, ngelu ndas. Alah, angel angel. Wis ya dijogo mbae. Mbae wedok wis gak enek, garek siji tok wis, wis. Iso teleponan ngene iki. Iki kan sebenarnya kesedihan itu akan bareng kalau sampean bisa meresapinya. Kesusahan itu ternyata berjalan seiring dengan kebahagiaan. Sopo sing gak pingin njogo mbah siji sehat misalnya. Njogo mbah siji gak patek loro misalnya. Wis kabeh wong pinginane ngono. Digandeng nuntun mlaku, olahraga nang lapangan, Heeh. Iya. digoceki ngono kan terus mlaku. Ya wis wong kate WA kate apa paling masak ya ber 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 mari. Paling Wis, dhek Mas. ndelok TV ngono tok to nyapu. Kudune dirimu sing iso garangi. Garangi wong-wong. Ya kudune sampean sing njaraki wong-wong. Heeh. Tapi kok aja lah. Wis. Ya tak belajar sik lah ning pakare iki. Bojoku iki bojone wis telu lho, Mbak. Aku iki sing ketelu lho, bayangno gak sangar ah. Hah? Gak Ya sampean sampean dhewe ya wis kepiro ayo. Lho, Kok aku nyalah nih? iki iki bojo pertama, Mbak. Duh. Bojo kedua kan mau 6 wulan. Wis tau rabi ping papat. Durung wis ngelamar ping papat, ora gelem kabeh. Ngono lho. Wis Ya? yo enak oleh Joko. Lah. gak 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 rasa Joko Jokowi. jingkir. Ngono ya. Jadi Heeh. dinetralno sik. Tenang. Iya. Heeh. Oke. Butuh Aman. healing ya jalan-jalan ke sini. Ngopi-ngopi ayo nek kena Heeh, kopi. santai Ya bercerita. dikek libur blas aku. Oh Ya iya. ora apa-apa ngomong kok. Heeh. Pokoknya Ya dirimu wis lah, sesuk lek enek waktu tak dolan rono. siap. Oke, bahagia selalu ojo Heeh. susah ya. Nek bingung telepon neh rene ya. Makasih ya, Mbak ya. Siap, Nek bingung siap, siap. telepon neh. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Arepe nampa telepone Bismillah. sapa bismillah sik ya. Heeh. Barang-barang ngono ben nyingkre ya. Hmm. Amin. Oke, ya wes semangat lo ya. Oke? Ya, makasih Yuk, Mbak yuk, ya. yuk, Ya. yuk. Ya, Assalamualaikum. Bye-bye. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, darling. Nemen ah. Closingnya. Oke teman-teman, Modus. kami kami apa bersyukur ya. Karena sebelum kejadian. Nah, kayak gini nih teman-teman. Kalau teman-teman galau dan bimbang, apalagi ini urusannya bucin. Bucin itu udah teman-teman dengar sendiri bahwa tadi bilang siapapun nggak bakalan percaya. Ya jelas lah di setting seperti itu. Dan untungnya dia itu komunikasi dengan orang yang mungkin agak tepat lah ke kita. Yo, bukan Kalau aku gemblong malah ngutangi duit, maka ujung-ujungnya dari awal hubungan Nah, kan, makanya aku harus ngomong. Heeh. kalau ngomong no masalah duit, pray dhisik. Heeh. Terus dianya bingung kan. Heeh. Makanya teman-teman kalau saya diajak ngomongin masalah duit ya mohon maaf sekali lagi gitu. Tapi kalau diajak ngomongin cara bagaimana menghasilkan uang, nah baru Gini loh darling, aku nggak habis pikir ya. ah, Kerja di Hong Kong itu soro, tapi kok kenapa dijadikan sasaran empuk ngono loh. ya karena itu tadi kerja sibuk nggak ada timing. Mm-mm. Nah si Boyo Garangan. dan Garangan tadi itu Masuk. 24 on call. Tapi kan kalau hanya telepon aja kan oke lah. Iya Tapi karena kan nggak usah nggak, karena menipu. Ya karena perempuan itu menggunakan perasaan. Logikanya itu udah tipis. Modus, Iya kan? Modusnya macam-macam ya. Loh, ini salah satu modusnya ini. Enak sing kemarin utang piutang, wis masuk wis iki sasaran empuk. Mm-mm. Ben carane balekne duit, Nah. tujuane sik dadi kolektor. Lah, kan kayak gitu. Kena. Iki neh bayar utang. Heeh. Mlebu sindikat, kowe ngerti Hmm. dhewe. Bae apa gak ya tambah nemen ah. Hati-hati teman-teman ya wis. Heeh, koncone sing berteman. kena. Kalau berteman hati-hati wis mending koncone Awake dhewe. Ora katene ngomongno dhuwit, ngomongno karya. Piye geselno. Ben iso untuk bayaran. Wis. Urip rekoso. Heeh, Tapi dan ojo kita nggak digawe. merekrut anggota loh ya, kita bukan multi level. Oke, gitu saja ya. Sehat selalu teman-teman. Yang cerdas ya. Jangan bilang kayak gitu. Jangan yang cerdas. Kalau galau butuh mempertimbangkan sesuatu boleh hubungi, tapi kalau nggak terangkat, mohon maaf ya, agak sudah mulai rame antri telepon di WhatsApp aja masalahnya, nanti nanti saya akan hubungi balik. Jadi saya tahu persoalannya. Dan juga setiap telepon ke kita masuk ke konten. Oh ya, siapapun yang mau nelpon ke kita, kita masukin ke konten. Jadi, Bukan niat untuk nggak, pokoknya kita udah ngomong. Kalau teman-teman mau mau ibaratnya nggak mau di konten ya silahkan datang aja. Karena ya sama aja di kontennya sambil sama tambah mukanya juga gitu. Enggak lah, tapi itu saja. Setiap nyala HP ini, HP-nya ini sudah di sebelah, Mbak. Ini HP-nya lah, ya kan? Dan ini kameranya. Oke, itu aja dari saya. Sekali lagi tetap berbagi waspada. Pengalaman. Tetap waspada dan hati-hati. Oke, kok ngomong apa weh? Ya wes, pokoknya intinya kita kenapa kok untuk direkam untuk berbagi pengalaman, jadi kita bisa memilah-milah mana yang bisa untuk pelajaran, pengalaman teman-teman supaya yang lainnya itu lebih paham tentang segala sesuatu kehidupan, karena kita jarak jauh wis modus banyak macam cara untuk masuk ke dalam. Jadi teman-teman semuanya harus bener-bener hati-hati, pinter-pinter ngatasi masalah, ojo sampai salah jalan. Suwun sangat dan terima kasih. See you in the next video. Bye bye.